sang ganyo lan para pangilocet Namit pasang kaliman tabi sinabeto ngiluduni dumaweng tawang tuwang. Ibu, anakku lanang, anakku wong Jarut Danapati. Saksedaning kengraka kaki Prabu Wisrawana dening Prabu Partawirya ing Maespati, putraku ya mung kari sira kuluk, ya mung sira kaki kang dak dama-dama. Muga-muga pinaringana widada lestari nggonmu jumeneng ratu, ngrenggani projeng Lokapala iki kula sing sesuwun marang panguwasaning Dewadi muga panjang yuswa pinebihna ing sambekala kaki Prabu. Ibu, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi paduka Kanjeng Ibu kepareng lestantun lenggah mengestoni ingkang putra wonten negari Lokapala, yekti gesang kula tartamtu bagya mulya, mboten badhe kiranging samukawis. Ibu, mila sanget serupa nyuwun kula, paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos kesesa kundur dhateng pertapan Deder Penyu, nanging kepareng lenggah mengestoni ingkang putra. Ibu, iya kula sisaning umurku bakal tak udhokake kanggo mengestoni kuncaraning anak. Dasaring Kang Rama wis paring palilah panjenengane saguh mendhita ijen ning pertapan kaki. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami, Bu, nanging ndak sawang sawetara dina iki
glagating pasemon kaya-kaya beda lan padatan kula. Apa mungguh ingkang andadekake usi ing atimu mara gage prasaja marang punibu kaki. Aduh, paduka Kanjeng Ibu jimat pepunden kula, paduka Ibu pengayoman kula. Estunipun boten wonten samukawis ingkang ngribeti raos kula, Ibu. Aku iki ibumu. Kowe ndak kandhut 9 sasi 10 dina. Lairmu tak rewangi nuntak ludira totoh nyawa. Mula raneh gregeting atimu tansah sambung klawan usi ing batinku. Goreh rongeng tandukmu kuwi ora perkara menggalih tata rakiting praja, nanging kaya ana babagan liya ingkang asipat pribadi. Mara gage matura wong bagus. Ibu, nyuwun pangapunten. Esdining manah sirik menawi kula kedah ngribeti miwah angawrat-awrati penggalih paduka Kanjeng Ibu. Nanging menawi mboten kula aturaken jer paduka sesembahan kula. Iya kula. Waleh-waleh menapa persajan kewala. Ingkang putra sampun kepengin mungkasi jejaka kula. Kula sampun kepengin nambut silaning akrami, Bu. Persasat lelumban marih madu bombonging punibu. Syukur sekedhik jumurung mangayu bagya dene sira wis niat bakal malakrama. Kaya ngapa rasaning momong mantu ngudang putu. Anakku nggih, anakku. Iya kaki. Bumbung bungaipun ibu tanpa pepindhan mung wae yo nggir. Muga-muga aja nganti kleru pamilihmu. Kepareng paduka ibu kados pundi? Ngene ya kula. Saka pamintanipun ibu marang Hyang Mahanasa muga-muga sira kakiyantuk wanita ingkang ora mung ayu ing lair nanging uga ayu ing batin. Ya bisa ayem lan ayem kulup. Werdinipun kados pundi, Bu? Ayuning lair. Wanita mono kudu sugih kawruh kawanitan ing antarane mersudi, kesarasaning diri lan kulawarga. Mranata bale wisma leladi marang kakung kang sarta srawung kelawan bebrayan agung kulup. Inggih, Ibu. Wonten ayuning batin yaiku setya bekti marang Guru Nadi, tekun pangidepe marang Hyang Mahanasa lan marang Rama Ibu ingkang sarta tansah tresna asih marang sagung dasih kulup. Inggih, Ibu. Ayem iku tegese bisa dadi tok sumber katentremaning kulawarga. Inggih. Wonten ayem iku tegese bisa dadi pengayomaning putra-putra lan sapa wae ingkang kalebu wewengkone ora mung mburu kesenengane dhewe. Iku nggih werdining ayu lahir batin
bisa ngayemi lan bisa ngayomi kula. Inggih, ngaturaken gunging panuwun. Tumrap kula wanudya ingkang dados pancering manah kala wau tetela mustikaning putri Ibu. Banjur putri saka ngendi ingkang dadi weting atimu kula? Inggih. Waleh-waleh menapa ingkang tansah ngridu batos kula siang pantaraning ratri mboten wonten sanes kejawi namung putri saking negari Ngalengka Diraja atmajanipun Paman Prabu Sumali ingkang wewangi Dewi Sukeksi. Dias leretinis tesan kang tirta martatama hadya manggih retna anakku nggih anakku wong bagus. Manut pangrasanipun Ibu, katresnanmu marang Dewi Sukeksi mau apa wis mbok limbang lan apa wis keplok ing asta loro. Mongko samubarang ingkang ora sak laras iku lupiya bakal bisa salah kedaden sabanjure mbilaeni kaki. Ibu, perkawis Dewi Sukeksi tresna dhateng kula menapa mboten kados pundi angin kula badhe ngaturaken namung kewala adreng sanget manah kula kepengin boyong piyambakipun. Mboten sanes kula namung kepengin nuruti panjriting katresnan kula. Kasulestyan miwah kuncaranipun Dewi Sukeksi saged ndongkel pepulunging manah natas pengangen-angen kula satemah kula kaprawasa ing asmara. Banjur apa ana tandha titikan katresnane Sukeksi marang sira kulup? Estunipun wonten Ibu. Pepanggil kalih perkawis inggih menika sayembara perang ingkang dipun gelar dening Senopati Ngalengka Raden Harya Jambu Mangli saha wedharing Aji Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Sinten ingkang sembada mupuh sayembara wau inggih menika ingkang badhe dipun suwitani dening Yayi Dewi Sukeksi. Mila Ibu, labet saking anteping tekad kula lan kula pitados badhe saged ngrampungi damel. Dinten menika kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu. Mugi ingkang putra Pundanapati saged lebda ing karya. Anakku nggih. Bab kadigdayan pun Ibu ora bakal nacat lan memoyok nanging wedharing Aji Sastra Jendra iku ingkang ndak samarake kulup. Liripun kados pundi Ibu? Ngene yo nggih. Tumandu ing pangruwatan mono ing antarane kang mulang kelawan kang diwulang kudu resik lair batine, ora kena kecampuran blendenging pepenginan wadak yaiku sir budi cipta rasa. Kabeh kudu mligi nindakake dharma memayu hayuning jagat. Mongko budalmu menyang Ngalengka iki wis sangu rasa gandrung. Kowe kesengsem kelaman endahing putri Ngalengka Dewi Sukeksi. Apa mengkone bakal bisa pertitis nggonmu medhar kawruh suci kula? Ibu, kula nyuwun pangestu dhateng paduka Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken jasad kula wonten ing donya menika. Kula pitados sawetahipun menawi lampah kula mangke dipun payungi dening puja brataning Ibu, kula pitados tartamtu badhe kasembadan Ibu. Anakku nggih.
Pitena ning pasewakan busana sutra maneka warna sepak bungkus piting udyana yang panjrah kang sarwa rukma ning sesanti niskala nirkumaraning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan denitah purweng kayun hulunar buka kuwi waraning carita sinungging pralampita ginubit langening budaya luhur mridadya tepa palupi sangya marsudi teteping dharma ing ngreh kautaman hanenggih ingkang cinarita glaring projeng Lokapala negari ageng Dasaragung kang susra ing manca praja suka sambet memitran tetep nindakake adil miwah merdika liridatanate nyahak wewenanging sesami kaprabawan ingkang asta pusara praja songsong makuthaning negari nenggih sang nata Prabu Danapati nyata lamun ratu pepakuning bumi ing tansahan budi murih harja jejeking pernatan marmanggung jinunjung derajate tiase maweh arum saking budi palawarta kinacek samining ratu dasar hateking sang nata sinengkuyung puja brataning para wiku Brahwana mila datan mokal munta renten dalu anggung ngidung suci murih rahayuning jagat pangempating praja nayaka bebauning negari kontap kautamane renten dalu anggung hambudi murih kuncaraning praja lamun to ginunggung wiyaring jajan luhuring keprabon saratri datanana pedhote pinunggel kang hawe carita nuju ngeri sajuga Srinata keparengiyos tinanggil ingkang mungguh ngayun pujangga kraton anenggih sang begawan wis nungkara aja dupeh wujud raksasa parandene dadya panjanmaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang mabukuh Susilarja nenggih Wrangkanata Regyana Patih Banendra dadya mangkono panglucitaning warga sang nata lamun to kababaring lisan